Kasim adine Kakang Patih Haryo Sengkuni jenengku Angga Jaksa. Kowe Angga Jaksa. Yo dasarmu nyapa? Yen ngono kowe dadi pengapiting Senopati. Yo. Janaka. Ana parang. Yen kena tak eman, ayo kalungguhan iki kowe nungu kula. Kowe manuta nyembah dramaanku kene tak tugel gulungmu. Ndasmu bakal ngkeset ana ing negara Ngastina, ngerti? Kowe nyembari Janaka apa wis duwe nyawa sarep. Waduh. Yen kowe dadi pengapiting Senopati ayu. Tandingmu dudu sapa-sapa nanging panengapan Pandhawa Janaka.